dapet dalam pikiran. Weh, ngemping ora genjah pati ngidam terbelos ya. Nyatane dadaku disawatno kelawan pati julung wujud kaya dening prasasat kaya dening anyangan kang dirgantara kok yo kok saut kasihan paman sedadi kados pundi kahanan sirang maju sambungun watang putunipun kami pinaratur boyo ingkang nyambung watang putun. Thank you.
nyarya sawan kunarama lajala keparat kurang ajar kaya guru nganti tak perjaya sing kaki wis banjur sing maju sapa iki sing bagus iki sapa Raden Purbaya Japang Tuku Raden Gatotkaca bali kirang pate julung wujud sing bakal ngorot Nalendra Bathara Kresna Rana Kresna dadi ratu ora pecus dadi ratu ora bedhok Bancide banciladan ora iso nindakno rasa adil marang wargane ora iso Ila dialah iki kaya ngopo. Terus aku ora ndeleng karane Kanjeng Sinuwun nindakno adil apa ora nanging nyatane siramu gawe ora rusuh dadi nuleneking negara Diwarwati. Mula bukane aku sing nyalirane yuda dina iki bali menyang negaramu. Aja kok bacitno ana yaitu maguguk makutawaton gondang tanpa srati bedhok tanpa rowang ana negara diwon dialah Gatotkaca melu celeng bol kebo lalaten lakon tak jebah dadamu utak ludira gunting penitis rugul pustakamu kiramu ora takon bali
janenge kaonaning patih julung pujut. Enang sampun dengki pataku lan tenggal kaca diraden pun guru. Saking bantre manging patiro julung pujut sakmenika ketatap watu gilang nemasing pralaya padi den lumpati kan tumenggung julung suruh oleh jadi jati temai mulya. Siliungke julung surut kelawan Raden Ganggut. Ananging boten enak kersane gampang ndung. Kinandak garung kaca julung surut den kipatarga tatap jembine winong. Sakalika dodo pecah mustaka sunyur den lumpati kelan pati julung surut julung pujut mulya jati jati temai mulya. Yudaning tumenggung julung suruh prasarat kadya dening boten biblek kuwit anyamira ananging generate lan Senopati julung pujut semanrugi julung pujut dereng angel dangu den kipataken lan Gatot Kaca masing pralaya pati den lumpati lan tumenggung julung suruh prasasat jalma kekalih menika saged kenging ora nang boten saged kenging pati geti kaonan julung pujut lan julung suruh menika satriya ingkang gesang wonten alam gegaiban
Julung pujut lan julung suruh menika boten awujudan badan wadah. Iya, kebasan Matius sedaya ping 7 boten bakal masih prayopati. Anaing posinten ingkang saya katebian Cil Prabu panjenengane Sang Prabu Cemerkumara Dewa ingkang ngrerake kang pinuju Pancapakula. Engko dhisik pati julung pujut. Engko dhisik leren tumurung julung suruh. Adipati Julung Pujut pasikan sedulur abdi dalam pati Julung Pujut kalawan tumenggung julung suruh konyo maita kendawuh abdi dalam tumenggung julung suruh sinuwun bedhisik mulai kanggo berlambang siramu pati julung pujut lan siramu yang tumenggung julung suruh iku kanggo berlambang tak gelar lakon sing kaya ngene mula bukane sing diarani julung pujut iku apa sih julung pujut iku tanane ana kang lair napa nang jabang bayi bebarengan lan ya wujuding srengenge lah dene julung suruh iku ana kang pinuju lair napa nang jabang bayi bareng suruping srengenge. Iku kabeh iku kaya gandengane karo rerangken Murwamulung ndungune lho. Kula bukane ora menang siramu.
Musuh gak kanca apa maneh mbok menawa kanane Kresna iku maju ana palagan. Mundur aku sing nyambung mateng putung. Tak maju dhewe. Tak dedepane dhewe bali yo menyang swarga pengeran kanthi pinarasirin abdi dalam bangsa dhateng swarga pengeran. Negara Diwarwati kelan Ngamarta menika raharja menika piyambakipun lila mboten lega ya. Arsa mlebet dhateng negara Diwarwati kelan negari Ngamarta badhe nyebaraken kaunane penyakit. Bebasan kenging kaun pagebluk Panyangkara Sang Prabu Cemar Kumaradewa. Sigra ngopes raganing Sang Prabu Cemar Kumaradewa niyak sumping gadhaling ragane ical murca sanalika wujud laler sekembaran mlebet dhateng Diwarwati kelan negari Ngamarta.
dewa kang manggil kok badhe didoni sulapan iki kaya ngene lho. Gade kanca dikandika dawuh, mau siramu bakal ngelati kanane wak kula musi nuwun Kuta Dewa lak ngono lho dikandika dawuh. Tak dudono nak. Tak dudono. Tapi ya ku siji ijole. Kasingen Maeda Daud napa? Ana negara Diwarawati kan negara Ngamarta iku ana dom sumuruping banyu. Ana kanane yaiku bangsa jin setan ilulu banas pati saka sesremetan manjilma sing duweni kepingin ngrusak negara Diwarawati kan negara Ngamarta. Mepes ragane ilang kawujudaning jalma mepes dadi laler. Menawi laler niku dipun krama inggil wayang. Nek wayang laler dikrama inggilna wayang jenenge singat. Singat iku napa singate Beni Dudu. Singat iku cara ana tembung loro sing situk iku krama inggile sungu, sing situk krama inggile laler. Lah nek kanane penjelengsun gawe cara wayang desa kate gawe tembung malih dadi singat lho. Mari ketemu Beni lho. Terus ketemu arek-arek iki 47 iki karo-karuan, Bu. Mangke tak jauh. Ana wujudan loro iku paten ana. Rono iku kono sing dandekno sekolah, sing dandekno kala. Kula gedhe ganjarane bakal tak dudukno ana ndi Kanjeng Musinur Kuta Dewa. Yaiku Purta utawa moksa. Aku sing nemono. Mangke tak jauh. Lajeng carane pun. Ya, adi tadi tinggal di jauh kok berarti. Ki baru lak duwe godo iku. Godo di sono tinggal di jauh. Sing kene biru. Bangun apa? Iki kaya apa meneng wae sing penting wae biar kene lho takon ae lho. Nah, iki. Mula bukane ana godori di sono, godone sing kaki iki gawanen karo godo. Gedhe ganjaranmu menawa siramu iso merjaya karane laler loro ireng lan putih. Sing panjilmane bangsa gegawepan apa? Anggaro mencil nggo diae masa bodho. Aku roh patine lah kantun binanak kula perjaya laler kalih kula.
Garukaca den utus angon laler kelawan Sri Kalendra Bathara Kresna. Lah dening Purbani Kalendra Bathara Kresna laler pancrokon pundi iki mawon boten anyuwun kedah dipun perjaya, kedah dipun pateni kelawan Garukaca. Nek saged mateni laler Garukaca bakal pinanggihaken Kanjeng Wanira Sinuwun Puntadewa. Mila wonten ing kerjane yang tandung laler mlebet dhateng negari Ngamarta sami tumandha sami tumemplek mencok wonten jidate kawenane Harya Bratasena. Gede ngajar aku lamun iso berdoa. mendrane barep buta kakakku. Mula kana kaya bagi wektu aku ngupaya ning jagat kidul. Lah dening karane jedhit takon mbok jagat kulon. Krana barep buta kakakku lunga tanpa pamit. Iki lho wis paris liwar iki. Prasangka kemoyo wadis lho kok. Kok lare kerubung ae iki lho. Kerubung nang panjang kendang rada ana patese. Soale nek budal gak tau wadus lho. Wong aku mung yo wadus. Kok sekelor-kelor kaya ngene. Au. Tanpa den rerenga gaten kanca. Anu murupi. Laler menclok wonten jidat utawa batu ing Bratasena Gewerkudara. Sanalika laler den kukul klarga Ridusana Endha laler menclok kawel batu ing Bratasena benana nganti kalang kabut Harya Werkudara. Turune anak wong gendeng kok kanca iki. Ana wong gerang ditutuk karo pentuk kaya iki. Lho, apa? Kita anak bali dikira wong gerang nang wong tuwa iki. Ditakoni gak jawab gak paring wangsulan pelayu. Yo bojone. Kadung kok lakon apa iki lakon ora tutuk karo anak ate bejutu kaya ngene iki.
sujana kang winengku sujana semungeng griya wong anom nyandhak wonge kala becik sinebut jalma kala becik sinebut jalma kang kawenaning lampaira sang danan joyo nggih Arya Janaka nggih kumbang ari-ari nggih parta dewa wau sampun kanjelasaken piyambake kautus lan raka Arya Werkudara upaya medraning bareng Kuntadewa jagat sesingile boten kean kejar yang pandu lar putih lan lar ijo ugi wonten macan nali yen lar ijo menika mencok tumemplek wonten jigate wonten dagu lan rejina kadengangan lan hati kode ingkang angon lalor wau sampun kapurba Garukaca wonten pundi dununge lalor mencok wonten menapa kemawon kedah dipun perjaya kelawan Garukaca awet panggil maning kala panggil maning jeng disremetan itu Banaspati ingkang arsa damel risak dari Ngamarta lan dari Iwawati kocap lar mengko dateng Prabu Arjuna tanpa denerenga Garukaca arsa mukul te perjaya lawan edo mencon lalur kenging Prabu Arya Janaka kejajaran kau Arya Janaka
boten ketinggalan sak pecak basane. Langkahe Gathotkaca sumawan pandhulen Gathotkaca. Wonten pundi lumajaring laler kala. Mila laler karane miber nang jagat kidul dan bojo lan Gathotkaca. Lawi berjagat kulon dan bojo lan Gathotkaca arsa pinter jaya lan Gathotkaca muji dawuh Sri Narendra Bathara Kresna daranging pandhuku. Sinareng sampun mlebet dhateng lumajang tengah taun laler menclok dhateng Harya Werkudara nggih Bratasena. Laksana laler prasasat pinggah ngalih menclok dhateng Rejuna. Mila sak Anjatan laler sak menika tumuju dhateng kesatriyan Bumi Retawi. Aja menclok karo Nakula. Mila ugi badhe tumuju dhateng kesatriyan Sawu Jajar. Aja menclok dhateng Sadewa. Sidra den girekaken kawon lan Gathotkaca biala mlayu lan ditamu berkira tak pateni.